Yo, yo.
mongko nimas tresnaku bebasane dan bisa tinuku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Jiwa lan ragaku
baju papat papat diolang-olang ngakek mesti enggal rampungnya olopis Kontola Paris, olopis Kontola Paris, olopis Kontola Paris, Olopis, Zuh. Tarik kuda lumping yang elok, tarik kuda yang istimewa, melihat kesenian kita, Turonggo Mudo Cindelaras, melihat kesenian kita, Turonggo Mudo Cindelaras. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita, Turonggo Mudo Cindelaras, melihat kesenian kita, Turonggo Mudo Cindelaras. Heri, Heri.
Tengarane
Bacaane sarwa asri Sroba Etko danasa Obor aduh Bosong maya Among nimbas para ningsih ngaturaken sugeng dalu Mbak Hilka. Sugeng dalu Ki Kang Mas Gusti Arjuna. Ya, sugeng dalu dumateng para panemen Sutrisno Budaya. Senian Jatilan khususipun Turangga Muda Cintilaras wonten ing kalodhengan punika. Pentas wonten ing dusun mriki, dusun Dayaan. Dayaan. Kalasan Sleman Ngayogyakarta. Ya, sampun babak setunggal mereka sampun dadi. Sampun kelebon hantu. Ya, sudah masuk hantu semuanya, tidak ada yang tidak masuk. Ada kok. Ono apa? Ada. Mana? Ini. Aji oh. Iya. Orang aku kan dasarnya hantu gendit tok. Oh, hantu gendit. Sumeh. Oh, kelebon hantu gendit. Gawanene saka ngomah ki jan sumeh, heeh. Sing penting ora ngene ini ya. Heeh, susuke Aji ki wong ya semar mesem dadi ya mesa-mesem. Wah, dadi mesa-mesem. Ora ana semar merengut soalnya Mas. Ora ono. Ora ono. Ana semar mesem. Ya, semoga teman paling lalagon kang jembuk lan swasana nyawiji kalian Turangga Muda Cintilaras. Ya, mbok pilih dumateng para Sutrisno Budaya Pandemen Jatilan badhe ngersakaken lagu Mundut Lagu ya. Oh, mundut Mas. Nek mundut ki aku seneng banget loh. Iya, kena gue semangat aku. Iya. Ya, lagu wajib dulu Mas ya. Ada susu murni. Iya. Ini aku tuh bakul susu loh. Hah? Aku wis ora bakul. Oh wis ora. Ora. Saiki bakul apa? Bakul geblek. Geblek sangek ya apa? Sengek Mas. Oh sengek. Tulisannya. Ketoke oh mergo kowe men kok ya. Wah iya. Nah, mongko pamflet ning omahku kae rada blabu. Karena aku nek ngono wis bola bali lho jane. Heeh, jane ya. Ya Mas ya. Pure milk Mas. Pure milk. Pure. It's my dream Mas. Boyolalis pure milk. It's my dream untuk nonton Jatilan. Sopo? Oh, lak ngono. Yuk ayo. Ayo atuh. Asik. Pancen cilik
Budo Cindilaras. Keseneng aku. Wajib susu murni Jumateng pure, Bapak Kuadi mereka pun marem toh Pak nih. Ampun. Alhamdulillah. Ya. Oke, kita pergi ke Madiun Ngawi ya. Naik apa ya? Madiun Ngawi. Naik jaran. Naik jaran. Kuda poni. Oh iya, oke. Wow. Ya, penontonnya luar biasa sekali Mbak Irka ya. Ya, alhamdulillah ya Mas Gusti ya. Yen aku kangen. Semono tuh Om. Kangen karo sliramu. Kok kamu lebih mental ya? Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak alus ngadeg. Kok iso? Boleh nih. Tak alus ngadeg. Fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak bakal betino ra bakal ilang jenengmu neng atiku. Apa kowe ra krasa tak batin sabetino ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Ya,
Ya, ada Madiun Ngawi bareng Turang Kemudo Cindelaras. Ya, median Mas. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan.
yang sudah berlalu bareng Turangga Muda Cindelaras. Semoga Bapak penamban dipun lajengaken tarik setunggal bagus tunggal. Turangga Muda Cindelaras semoga. Ho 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 ho. Su. Ya, yuk gandeng wis ora udan, rada mundur yuk di luar kalangan yuk. Ya, yuk seluruh penonton yang berada di arena pementasan dipersilakan untuk berada di luar kalangan ya. Yuk, udah nggak hujan yuk.
ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane. Oi, bos. Ya. Yo kanca dong rene yo. Pirsani pasukan tane kang sekita. Jadilan turang kemuda cinde laras Jawa late asik tansah hanya wiji. Oh, ya.
Mari wisata bro endahe alam Nusantara ingkang adiluhur alas lan gunung-gunung Anjajah desa Pilang Kori Kolong Kasani Pariwisata Alam Nusantara Atiluhung alas lan gunung-gunung yo Yuk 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 yo Mas Redon Gendong os yo Mas Randy Mas Randy walah ji demi tok sumeh ngono es yo ngalah Mas Aris hei Yo malih napa? Lagu napa malih? Oh lagu capek. Wah iya. Saake Pak balung Pawang waktu. biar bernapas dulu. Maksudnya ini menghela nafas yang Oh iya iya iya. Oke. bernapas, dia bernapas ya Mas. Selamat beristirahat Pak Pawang ya. Iya. Waktunya kita bekerja. Ngudut-ngudut Oh, Ria. ada Mas Randy. Mana? Itu. Oh, Mas Randy. Hai. Mau numpak truk. Mau numpak truk Mas. Aku pengen diboncengin lagi. Terkait dengan rumah ya. Ora biar kayak lah. Aku nututi awakmu cetok. Pulangnya kan sama Mas Randy. Iya itu sopir saya waktu itu. Oh iya, sekarang Tapi aku tadi gagal fokus sama Mas Wawan Kliwon itu loh.
Mas Wawan. Heeh, neng omah iki bakul mie godhog ning kene bakul gedang ider mau. Oh. Yo kalau ta Mas, alih profesi. Oh iya alih profesi. Nek Mas Aji apa? Mas Aji bakul apa ya? Iwak cupang iki biasane. Oh, atau Delok gulune pinah. Lho. Oh maksudnya ditato ngono to, iwak to. Iwak, kan seneng iwak. Ya. Diam-diam Anda bertato ya. Apa Mas? Ada rindu kekasih yuk Mas yuk. Ya kita kasih lagu lawas-lawas aja. Rindu kekasih. Kekasihmu yang mana? Kekasihku udah pergi. Oh tak kira tak simpen ndak ditikung meneh ngono lho. Oh iya.
tulus dan suci. Sampun? Sudah ya Pak ya? Sudah sembuh capeknya? Oh, entek saudutan kok. Oke. Pas. Oke. Makarya malih monggo Pak Penamban. Monggo Mbah Warna. Ya. Zo. Oi.
Jendela Mas Heri Heri Kedap Woi. Woi, yo. Bos. Yo. Pawange kudu tak jamoni apa ya? Terpantau lelah. Mosok loro ngesel iki ya. Aduh. Sesuk tak sok Mbah Warno tak kai srong pas cagak radio. Apa kuwi? Nek wis ngempas saya jero. Oh. Alah. Lah kok kuwi nek. Oh HP hilang. Ya tak dole. HP-nya siapa yang hilang? Wetan panggung warnanya hijau, mereknya Realme. Ya, Realme. Udah remuk ya Mas Nggak ya. tahu punya siapa. Kondisinya memang udah. Hah? Oh ya. Alah. HP Dedek ya? Joget dulu dong. Nyanyi dulu dong. Sami-sami. Ya, ya sama-sama. Iya. Bilang makasih sama om yang di belakang. Makasih ya Mas. Sama-sama. Bilang makasih sama omnya di belakang ya. Walah. Iya. Oh ya.
Cewek cowok. Cowok ding tadi. Itu duet Mas ya. Kamu itu. Kamu juga lelah ya? Oh. Terung jamu ya Aja sak penakmu kowe ngelarani aja sak gampangmu kowe ngobrol janji nanging nyatane tresnamu kuwi ratu lo suci dhuwur ati tutusi Jendelaras iki pemborosan nganu iki. nah apa tiduke Nganu Mas. iya Podo standar wae ya. Podo standar Mas. Dikasih hati tutusi buat kalian semua yang galau. Saya ditinggal koncone, ditinggal bojone, Curhat ya. ditinggal pacare, Curhat ya. ditinggal gendane. Kasih ya. Rasa galau. Nyanyi bareng. Yuk. Jendelaras. Kesenanganku. Ojo sampe namu. Kowe ngelarani. Ojo sampe kowe ngobrol janji. Dari nyatane. Tresnomu kuwi. Ratu los suci.
Ya, Mbak. Ya, sudah Mbak Warna monggo. Bekerja lagi. 3, 2, 1, jendela ras. So. pamriksa Bapak ingkang sepisan